teh. Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Manohara Soimah Los Ayu Lek Damis. Oke guys, aku mbak saloro. Iki apa nyelepno guys, sik tak dono sik. Aku nyelepno beras ketan sangrai ambek gula. Sama gula ulo ketok-ketok. Iki guys. Oke, nyelepno ndek. Ih, Kenapa naik bajai? soalnya udan diterjang. Mbak Dilai kok iso. Lho mau satu tutup yo kok. Tak kandani, aku ki kadang yo wedi ngono ki. Lah yo Walaupun ora pas kuwati yo. ngendek cedak ngene lho pas mlaku wediku yo ngono ki. Wedi. Soalnya nek nyuting kan muepet ngono Iya ya. nih. Kira guys, aku nek nyuting kok piye biasane ngene ya. Nah. Gini, mepet gini. Yuk kita budal. Wis Gimana? aku. Lah, sik. Iki Padahal Aku nyutingi posisinya ini. nek nyuting yo ngene, guys. Kudu mepet pokoknya. Iya. No, Mama. Kemut poli lah aku nggak butuh dan ketok banget. Iki gunanya apa? Duit 20 tuh, Mas. Kayak 20 ya. Duit 20 ya. Hei. Loro ayo makan dari Urung. Oke guys, kita berangkat. Kenapa nanti lagi? Cita Mbak Rama. Masa ngomong gini suami? Di tangga Mana mel. tangga M. Wih. Pelan-pelan Pak Supir. Ibu Supir. Ini kan konten juga mulai. Iya.
Lepane Lepane iki kene awale iki ngene ya nek nganu ki Mbak. Enek apa jenenge rukune kotakane. dulu kota. Tapi itu. Wih, kota. Ora lho iki bagasi. Menang sebelah. Kok aku nek ning anu ning kene terus bos. Iki piye lho ya? Aku pandene aku kan iso. Wes. Tabrak aku. Guys. Lepane iki. Bisa lah kok sik turun. Iku lho Mel, anak ibu e. Hah? Belum. Lek sakit iki lek. Sak gelas setengah kok. Kuwi aku sik kudu sih anu sik. Ya tak pindah le. Lho, iki nang ndi orangnya aku ngono. Kok ya? Kan tak tahu. Loh, Ini merah ya aku. kok saya ini merah. Gak bisa aku berani. Lagi aku punya visi gigi. Cinta ini Suwi gak? suwe gak ile. Iya ning tak ning kono lek ning ngono. Sing ndi? Berarti Dia ada kan? iki. Enek neh. Enak. Baik ini anak. Kancane Mbak Lipa? Terus ya. Iya. Oke, tak lanjut nanti lagi. Oh, beda. Iku lho kene. Biasanya Sukma melu. Oh, itu Sri Hotel. Kita Sri Hotel. Enggak. Kita apa? Oke guys, iki page Beras ketan. Nyelip dhewe, Mem. Gulane kan dhewekne ya. Nyelip dhewe. Siap dhewe. Yo. Ayo. Ayo. Ini biasa. Kenapa udah disampai? Gak ero ya pet gewe mau lali lho. Lapis. Gak le. Tapis. Ratapis. Boleh gara tepes le. Tepes. Tepes yo nek pes-pes lho. Pes. Kali bentar. Iki ku. Iya pondok. Gawe opo sik tak cek. Ini digawe tepes. Tepes. Mbok apa mau? Rata ini kau. Campur gula kan. Iya rata. Niku Mbak Lipah merah. Mbak Lipa. Niku lo merjame tengah jami. Rata guys. Ya. Gulane piye? Teleponan. Mungkin takok bali pasik. Takok bali pasik sik. Telepon saiki. Pinten lek? Satu lab. Satu lab iki lho ya.
Yang gini kono gak enak ngarepe pom bensin gak iso lho. Karo. Lepane mae kae. Ngarepe pom nek gang Yo. mlebu kono. Karo. Jangan sing jindo Mbak ewo. Lipa. Mbak Lipa iku kae. Oh nek wong ewo piye? Mbok. Aku enek. Ini terusan iki ning ndi? Takok sih ya guys. Takok lagi. Lek mbok boten ini sakit boten. Yes. Oh, seleb kaya gabah ngono. Oh, Iki guys, info dong. Info dong. Info yo kene wis ben nyeleb. apa sih lori kae? Iku aku. Menggoda sekali baunya. Takut sama enak. Kakak mami guys. Ya udah. Mbak Lipa. Kamu tadi telepon aku. Iya. Lah tak telepon Iku apa jenenge? Ning Mbak Rama loro karone gak iso nyelep gula. Lah iki ning ndi sak nyelep gulane? Gak iso nyelep iki Mbak Mesine gak iso nyelep. Tenan. Anek videone iki lho. Iya. Dikon blender malahan. Dikon blender Gak terus sesuk. anek sing ngomong nek nyelep gula kok marahi mumpet yo. Gak sesuk tak seleb. Sesuk kan diselebno Mbak Encing ning Kapuan. Maksudnya kan nek Kapuan kan nek kabeh. Asline. Nek guru nempel. Sesuk kan soalnya nyelebno anu bakal jenang barang. Walah sik nyelep pakai. Lah iki Piye? dino Kowe gelem budal sesuk nyelebno. padahal iso. Maksudnya ki paling 7:30. Kan wong-wong kan nek lek jam 8 wis rene, wis do rene terus iya nek rewang jam 8 kuwi Tak Mbak kira rewangi budal jam 10 ya. Mbak iki wis rene terus buri kono wis rene aku terus ngene. Kok nek wong ki mah ki ape nyelepno sik aku kan ngono tekan. Ya kok tak telepon nah ngono bedok ae sing tukang sopen. Udah banget jangan langsung. Bermana ferene. Bar ki terus anu terus diselepno Mbak Encing ning kono. Bang, berapa tahun? Sak rincing e. 15 kilo e. Mbak aku. Mbak montor e. Oke. Pilih Mbak Lipa. Kalian gak raja disembunyikan kok gue surprise tadi kok. Gak maksud saya. Iya. Gak maksud. Ya, terima kasih ya. Besok aja. Bopah aku Wah, ya kali ya. Orai nganu wile kene malah ganti rugi 5.000. Selawe iki mau. Wes, ora percaya. Tombok, Mbak. Wong nyelepno aku ki tukang menderati. Aku ki ya tukang lira-liri ada blidi militer aku tetepan. Iki bos sesuke piro? Mau 6.000 kata lho. Berarti piro sekilo? Yo ora. Ya mbok kok mana 6.000. Terima kasih ya. Oke Mbak Lipa. Wes guys, untung enggak marah-marah. Lah piye wong gak enek Tinggal kok. apa Mbak? Tinggal gawe anu reteh sesuk. Ora, iki ne lho gula. Lah iki tinggal gawe reteh dicampur. Reteh apa, Mbak? Terus sesuk nganggo klopo ngono. Reteh iki apa? Sesuk mulane Ketok sesuk ki video jeneng deh. nek gelem ya. Nek kene sesuk setengah akeh. Nek gak gelem gak sarene. Gue ngerek musiknya kan? Ya gung. Musiknya jembah. Cuma. Jembah kok mak kok nyanyi. Ya padha ora iso di. Iso lah nek tau layar. Kayak iso. Kayak iso, Mbak. Masa Kayak iso. Copyright deh kan. Lah wong sing kayak emake di video copyright. Masa. Kayak iso. Aku pengen ngomong lali. Mbak, tak kira ngono ki ya, Mbak ya. Apa? Iberi-iberi sedina saurunge ya, Mbak. Kak, karek wong sing di rumah. Nek kan pengen berarti iberi-iberi mau isuk lah. Iya lah, jam 7. Piye? Wong masak jam piro kuwi? Jam 2. Jam 1. Aku lagi rene kene, tenan. Emang kok nek kowe gak percaya, jajal kowe golek bojo wong kene.
Wong daerah kene semua. Daerah kene aku daerah kene, Mbak. Jo, atek kentang, tek endi jenenge wong. Soale ibri-ibri jam 7 wis keliling. Apa nek sing rewang ngono ki malahan subuh wis diteri. Ning kayak ku atek awan ya, Mbak. Ya ku ya awan Mbak. Yo jam paling iso jam 09.00 yo. Jam 7 wis mulai. Jam 7. Nonton-nonton ki masama ora suwi. Iya, jam 7. Budal jam 12 guys, sisan jagung. Lah kan ngono, lah kan dik wis tak dik bengi lah Pak wis tak kandhani ya, sesuk gawe jajan apa ngono. Iya. Lah ki mrene kambiro. Ya aku mau dikon konten di sini. Kita konten dulu. Nah kan di sini juga dapat konten kamu. Suruh terbang ke sana dulu. Disuruh terbang dulu. Sesuk yo paling bar kok kene terbang ning ndi kan mak mesti ngemang-ngemang gini-gini. Iya. Besok kan mending ki nganu. Esok ki resik kowe. Kok lagian nek wis kamu baru. Nah, terbang ke angkasa. Saiki apa nek sore udan ya, Mbak? Iya. Tapi kan aku. Ki mau untuk jajan apa, Mbak? Nah, mek. Aku Mek ki takok ben sak akeh yo, Mbak. Yo sak adae. Angger mbok anu. Ya, komo-komo le dhewe. Kan ku tiga berdhewe. Mbak, untuk jajan apa ya? Krecek. Terus Ceriping. kuwi apa? Ceriping. Payek. Ceriping payek. Terus Terus anu. apa dia mau? Sing bunder-bunder. Ah, Protolo. Mbak sampean gawe kuwi gak kucur gak? Enggak boleh, Wis tak entekno aku. Lha ku lho kucur sowi. Kucur gawene sok kemis. Loh, jadi sesuk. Yo gak. Sesuk ki yo iki. Iki apa mas jenenge emang aku? Reteh. Reteh, terusan wajik. Aja isi enggak piye? Wajik ki yo sing kok ketan kuwi lho. Kira, Mbak? Ijo ngono ki. Kuwi tapi Ketan ketan. salak, ketan Ketan salak. salak iya kok tapi Sing- ketan. sing coklat. Gak, yo karek diwarnai ijo kenek, abang kenek. Aku lah request pink. Ora lagi lha kuwi enek jinggone ning kono kuwi. Wis buka. Pink apik. Kuwi Terus? terusan jenang, sesuk jenang. Walah sing jenang lho sing seru. Wah. Mae punya internet kan duplok. Dingin duplok ae halus sih, Mbak yo. Wah, Mae di banget duplok ae. kita Sing emak wong jadah jadah sok kemis. Kemis jadah, terusan kucur, terus Sing jajan karonan- basah ngono ki berarti. karonan sing Sing goreng kemamang. iwak, goreng iwak. nggurungi wae ya kemis. Mbak tak kandhani iki apa pertama ya Mbak sampean yo. Nyokot jadah ping 3. Engko jarene mitos yo fakta iku awet enom jare Mbak Disan. Mosok. Iya kok gak ero kuwi. Duh, tenan. Yo guys kalian iya kalian di daerah kalian dimanapun sing ngerti nek wong pertama iku mangan jadah disokot ping 3. Iku marai. Carane nek nyokot piye? Yo dipangan cokot ping 3 wis bareng gak jalano. Oh gak. Lagi piye gak? Ora. Oh, Cuma iya, cokotane ping kayak- 3. Kayak mangan biasa. Mangan cokot, wis cokot. Tenan, Mbak. Aku jare wong jaman biyen. Iki ben awet tenan. Ya wis guys cukup sakmono wae. Makasih ya, sayangku. Ih. Wangi ya sayangku. Oh, udah dhewe sayangku dek. Cara kok lagi tak Eh. sopo iki kowe ora kenal. Iya, aku yang ada kene. Delok. Masa aku kayak roh watakku. Ngono. Wangi sing wis sing bedino roh awakku, roh watakku. Nek kayak Mbak Encing ngono ki mang iki biasa ora aku Dari terus biasa. Mbak Tika. Biasa wis peka, wis peka. Jangan pekok. Oke. Juga dinunga segera waras panjang umur dan sekalian cedera rezekinya dan Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya cepatan nih. Kenapa Mbak Dila gak in frame? Ket mau aku wis mbak sampean. Aku mesti man. Wis kowe sampean Mbak. Jadi yo engko wedine ngono kuwi Mbak rek dhewe. Mel-mel ae Oh, sing alah dicocok. mel-mel ya pot caper. Ya. Ya mel yo biasane luwi yo. Tak bela sithik mel sithik. Siti ayo, dadah bye.